Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Billahi ta'ala wa syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam susun jami'in salat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Warawalan cerita sapa Yazid Ar-Raqashi an Anas bin Malik saking sahabat Anas bin Malik Kola sendika sapa sahabat Anas bin Malik Ja'a teko sapa Jibril malaikat Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam rakat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin ing dalem siji mangsa makana kang ora ana sapa Jibril iku yaktihi sapa malaikat Jibril ing kanjeng Nabi fiha ing dalem mutaghayyirul launi hale berubah rupane. Terus wonten riwayat saking Yazid Ar-Raqashi saking sahabat Anas bin Malik dikane ngeten. Terus nate malaikat Jibril niku dukine kanjeng Nabi. Ya, nalika dukine kanjeng Nabi niku boten kados biasane. Dan itu berubah perawaane malaikat Jibril itu berubah. Terus iki sing sumerep kanjeng Nabi. Padahal malaikat Jibril itu boten menungso tapi malaikat. Terus sing sumerep nggih keadaane nggih kanamu kanjeng Nabi. Nah niku kanjeng Nabi nalika malaikat Jibril itu dugi boten kados biasa. Wajah itu boten kados biasa. Faqala moko takon utawa ngendika lahu marang Jibril sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amate kanjeng Nabi malaikat Jibril ngeten utawi apa iku tetep kedune ingsun. Uroka ningali ingsun ka ing sira mutaghayyirul launi hale berubah rupane. Terus Nabi tambah malaikat Jibril wonten apa dengan iki kula ningali kok boten kados biasane wonten iki tambah kanjeng Nabi dengan malaikat Jibril. Faqala mongko jawab kita sapa malaikat Jibril dikane malaikat Jibril jawaban malaikat Jibril kata ya Muhammad Muhammad jitu teko ingsun ka sira fi saati ing dalem siji mangsa allati amara kang perintah sapa Allah Gusti Allah bimana fi
Jibril itu ditariki Kanjeng Nabi. Ya tadi Muhammad, aku teko iki pas ngepasi waktu Gusti Allah niku perintah neraka. Neraka niku disebut neraka disebut sama Jawa didamoni, genine didamoni lagi, genine neraka niku disebut didamoni sama Jawa. Wala yang bagi lan orang sayujo liman marang wong yakna kang sokoman anna jahannam setuhune neraka jahannam iku hakun mesti wa anna nar lan setuhune neraka iku hakun mesti wujude wa anna adzabal qabri lan setuhune siksa kubur iku hakun mesti wujud wa anna adzaballahi lan setuhune siksane Gusti Allah iku akbar luwih gedhe antamira ento menelon apa ainuhu mripatin man hatta yakmana sehingga rasa aman sapa man terus mendikan malaikat Jibril kula niki pasien iki neraka iki didamoni Kanjeng Nabi dugi kula. Lah niki nalika neraka niku didamoni mulane kanggene tiyang sing sumerep neraka jahannam iki Kanjeng Nabi iku hak mesti wujude. Geni neraka niku hak mesti wujude. Anggone wong sing do ngerti siksa kubur niku hak mesti wujude. Siksa Gusti Allah niku luwih gedhe. Mulane mripat iki mboten saged Kanjeng Nabi, mboten mentolong. Mripat iki kudu hati-hati. Contoh makna gampangane iki. Nok ijeh durung duwe jaminan rasa aman. Duwe jaminan rasa aman mesti mripat iki mesti nangis terus. Gampangane nangis terus. Nok durung duwe jaminan rasa aman. Mulane kados keterangan ingkang sampun liwat para nabi mawon nalika teng mahsyar disuwuni tulung mboten enten sing saged maringi pitulung ngoten. Nalika disuwuni syafaat ngurusi piyambak awake niku para nabi. Faqala mongko ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika matur malaikat Jibril ngeten, ya Jibril he malaikat Jibril sif nyifaton siroli marang ingsun jahannam ing neraka jahannam. Kanjeng Nabi ngendika matur malaikat Jibril, he malaikat Jibril piye aku ceritani piye ku sifate neraka jahannam iku kepiye. Aku ceritani. Iki Kanjeng Nabi tanglet malaikat Jibril. Wonten napa malaikat Jibril iki anjene tugase nyampeaken wahyu saking Gusti Allah. Kala jawab sapa malaikat Jibril, to ngendika sapa malaikat Jibril na'am. Nggih Kanjeng Nabi, gampangane panjenengan kepengin sumber ceritane neraka jahannam. Inna Allah ta'ala sebenarnya Gusti Allah ta'ala lama khalaqa iku tetekalane gawe sapa Allah jahannam ing neraka jahannam. Au qad mongko ngrupake sapa Allah alaiha ing atase neraka jahannam. Alfa sanatin ing mangsa 1000 taun. Fahmarat mongko dadi abang apa jahannam.
Thumma uqada mongko nuli ngurupake sapa Allah alaiha ing atase neraka jahanam alfasanatin ing dalem mongso 1000 taun. Fabyadhat mongko dadi putih apa neraka jahanam. Thumma uqada mongko nuli ngurupake sapa Allah alaiha ing atase neraka jahanam alfasanatin ing dalem mongso 1000 taun. Fasadat mongko dadi ireng apa jahanam. Fahya mongko utawi jahanam iku saudau ireng muzlimaton turkan peteng layan tofiku ora mati-mati apa lahabuha bulat-bulate neraka jahanam wala jamruha lan ora mawani neraka jahanam. Terus jawabane malaikat Jibril kanjeng Nabi kepengin sumerep kepiye neraka jahanam iku kepiye. Ngendikane malaikat Jibril dados nalika Gusti Allah niku ndadosake neraka jahanam. Neraka jahanam niku disumet diurupno sing pertama kali niku 1000 tahun. Atas keterangan Kang Samaliwa 1000 tahun neraka jahanam itu disumet itu dadi angka. Terus disumet maneh dados 1000 tahun dados putih. Terus disumet maneh 1000 tahun dadi ireng. Dados ireng peteng. Terus boten mati-mati. Boten mati-mati, bulat-bulatnya neraka jahanam ku boten mati-mati. Mawane boten mati-mati. Lanjutane ngendikane malaikat Jibril ngeten walladzi demi dzat demi Allah ba'atha kamu sapa Allah ka ing sira bil haqqi kelawan gowo hak law anna mithla kharmi Ibrahim lamun tetep setuhune sepadane bolongane dom futiha iku futiha den buka minha saking jahanam lah kau mongko yang dikobong apa ahli dunia penduduk dunia an akhiri saking akhiri ahli dunia min harriha krono panase jahanam. Lanjutannya ketikane malaikat Jibril ngeten demi Allah kanjeng Nabi Allah sing ngutus ten jenengan kanjeng Nabi kelawan hak bener niku saumpamane wonten golongane dom golongane dom iku dibuka gampangane bocor neraka jahanam bocor sak golongane dom niku penduduk dunya niku kobong penduduk dunya kobong kabeh karena saking panase neraka jahanam niki sak golongane dom golongane lipat semua itu sakit ngobong penduduk dunya neraka maneh sak jempol. Walladzi ba'atsaka walladzi demi dzat demi Allah ba'atsaka ngutus sapa Allah ka ing sira bil haqqi lawan hak lau anna sauban lamun tetep apa setuhune siji pakaian atau kain min aswabi ahli nari kang tetep saking pakaiane ahli neraka uliko den gantungake apa fauk baina samai ing dalem antara langit wal ardi lan bumi lamata mongko yekti padha mati sapa jami'u ahli ardi sekabehane penduduk bumi min natinha sekono basine sandangane ahli neraka wa harriha lan panase
lima krono barang yang jidukan temu sopo ahli benar min hariha saking panase sandana. Terus ngendikan malaikat Jibril disumpah demi Allah, demi zat sing ngutus panjenengan Kanjeng Nabi. Lawan bener. Saumpamine pakaiane, sandangane penduduk neraka setunggal mawon. Terus penduduk neraka itu wonten pakaiane dhewe. Pakaiane setunggal mawon penduduk neraka niki digantungno antarane langit kali bumi no awam-awam. Lah niku pakaiane mawon niku sakabehane penduduk bumi. Niku do mati kan. Mati kabeh mergo niku pakaiane penduduk neraka setunggal mawon. Penduduk bumi ku mati kabeh. Mergo saking basine, mergo saking panase. Saking panase kados ngoten niku. Abitane ngendikane malaikat Jibril niku. Walladzi demidza ba'atha kang mutus sapa aladika ing panjenengan awal ing sira bil haqi kelawan hak nabiyan hale dadi nabi law anna diru'an lamun tetep apa setuhune sak dira inasil silati kang tetep saking rantai allati dzakara kang nuturha ing allati sapa Allah Gusti Allah Ta'ala maha sapa Allah fi kitabihi ing dalem kitabe Gusti Allah dan Al-Qur'an wudi'a iku den selekno apa dira dados rantai sak dira ala jabalin ing ngatasé gunung lada bamoko yatiajur apa gunung hatta yang dogo sehingga teko apa dira al-ardo ing bumi asabiata kaping 7. Dikane malaikat Jibril demi Allah demi zat sing ngutus Gusti Allah teng jenengan Kanjeng Nabi. Saumpamine wonten sak dira niku cara ukuran gampangane niku nggih 70 cm, sak dira setengah meter. Kalau cara ukuran niku bisa sak dira sak meter atau sak setengah meter. Sak niku sak dira niku mawon rantai sing tinggi gampangane ngareni penduduk neraka. Niki diterangkan teng Al-Qur'an. Dados nalika rantai sing setunggal dira niku didokok teng dhuwure gunung, ngoten. Didokok teng dhuwure gunung. Niku ajur gunung wajur sampai dumugi bumi kaping 7. Wong ngisor kaping 7 bumi wajur. Niki rantene neraka sak dira. Walladzi ba'atha adinane dengan malaikat Jibril walladzi demi Allah ba'atha kamu tu sapa aladika ing sira bil haqi kelawan hak nabiyan halidati nabi law anna rajulan lamun tetep apa sedune wong lanang bil maghribi kang tetep ing dalem kulon yu'adzibu iku den siksa sapa rajul lah tau kaya dikobong sapa alladzi bil masyriqi kang tetep ing dalem wetan min syiddati adabiha krana banete
siksane jahanam. Harruha utawi panase jahanam iku syadidun banget. Terus ketika malaikat Jibril demi Allah demi zat sing mutus dengan kanjeng Nabi dados nabi lawan hak. Saumpama wonten tiyang niku wong lanang setunggal niku disiksa, gampangane diobong. Teng kula niku teng wetan niku apa? Saking banget siksane neraka, saking panas. Terus panasnya neraka jahanam itu nemen. Wa qauha utawi jerone neraka jahanam iku ba'idun atur. Terus neraka jahanam iku atur. Kaya sumur. Terus perjalanan ini kok nalika menjauh kepada hadis kanjeng Nabi. Waktu niku dijebulno teng neraka. Diuncalno niku durgine niku 70 tahun saking jerone. Wa utawi paisane to hiasane jahanam iku hadidul besi. Dan terus sing dadi pepaise neraka jahanam iku besi. Wa syarabuha utawi umbene neraka jahanam iku al-hamimu banyu panas. Wasadidu lanana. Terus umben-umbenane ahli neraka niku banyu sing panas. Kalih nanah wuk sing basih. Terus hamim niku artine niku panas. Mane nek ora wonten hamim niku benten hamim niku wallahu a'lam bimuradihi niku maknane niku nang Gusti Allah semua. No hamim biasa hamim niku artine niku panas. Wa thiyabuha utawi pakaiane penduduk neraka jahanam iku mukot ta'atun nirani. Iku mukot ta'atun nirani suwilane geni. Terus pakaiane penduduk neraka niku geni dicuwil-cuwil dados pakaian. Lah iku tetep keduwe neraka jahanam sab'atu abwabin utawi pitu pira-pira lawan. Likul babin iku tetep keduwe saben-saben lawan siji minhum saking ahlinar juz'un utawi bagian maksud mengkanten bagi minar rijali saking pira-pira wong lanang wan nisa'i lan pira-pira wong wadon. Ketika malaikat Jibril yang neraka jahanam neraka wonten pintu lawane. Ya saben lawan, saben lawan iku menawa bagiane dhewe-dhewe. Teko wong lanang lan teko wong wedok. Iki ngendikane malaikat Jibril faqala mongko takon taklek sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kata ahya ana ta utawi alwan iku ka wabina kaya pira-pira lawan kita hadi ya iki Allah. Kanjeng Nabi takon malaikat Jibril napa lawane neraka iku kaya lawane kita gampangane kaya lawan donya ngene iki iso dibuka iso ditutup wonten iki. Ini kan nambati kanjeng Nabi malaikat Jibril. Apa padha lawan? Kaya lawan iki, lawan donya. Kola jaman sapa malaikat Jibril. Ya malaikat Jibril ketemu
ba'din katimbang samane mimbabin iku tetep saking siji lawan ila babin tumeka marang lawan sijine masirahu utawi lakon sabaina pitopuluh apane sanatan taune boten dikane malaikat Jibril boten kanjeng Nabi boten kaya kados lawang ten dunya tapi niku nalika lawang dibuka antara siji kali siji iki modele niku ten adabe kanjeng Nabi mulane wonten tingkatane neraka ana sing paling dhuwur ana sing ngisore dados manusia ngisore siksane luwih panas dhuwur sing paling ringan kados paranekan sampeyan niku sandal niku sing paling ringan sandal niku nek diagem karo penduduk neraka niku langsung umum uteke umum terus nopo jero langit sing jero weteng kudu leleh usus sati paru kabeh ku leleh sakit Pak niku sing paling ringan mati niku lawane mboten kados lawan tendo dados teng ngandhani modele teng ngandhani teng isor ana lawan kok iso lha niku perjalanane antara lawan setunggal kali setunggal 70 tahun dados teng ngandhani kullu babin utawi saben-saben lawan minha saking alwa iku asyaddu luwih nemen apane haram panase minal ladzi yali katimbang saking lawan kang nyandingi sabaina kelawan 70 difan apane difan dikelane yusaku bakal dikirim sapa ada wahi piro-piro musuhe Gusti Allah saturune Gusti Allah ilaiha marang jahannam dados lawange iku sak iso luwih panas cara panas cara derajat boten saged diukur dados keterangan kan sama liwat geni dunya niku dobel itu dicelupno teng laut teng banyu ping kali boten saged didamel teng dunya ya niku neraka setunggal kali setunggal itu sing paling ngandhap sing paling panas dados mengisor tambah panas dan ku bakale ku musuhe Gusti Allah satrune Gusti Allah niku bakale niku dikirim teng neraka jahanam fa idan lahum moko tetekalane tumeka sapa ada ila babiha marang lawangi neraka jahanam istakbalat moko mapak ing ada sapa azzabaniyatu malaikat zabaniyah bil ana kelawan pira-pira belenggu wasalah sila pira-pira rate dikane malaikat Jibril bakale musuhe Gusti Allah kanjeng Nabi wong kafir apane mboten niku nalika dikirim teng neraka teng lawange neraka niku dipethuk dipapak kalih malaikat zabaniyah boten malaikat Malik boten malaikat Malik itu namung jaga lawange neraka dados wonten prajurit namanya malaikat zabaniyah iki gadah prajurit kathah boten nah malaikat zabaniyah niki cara teng dunya sing gampang wis kaya polisi
den rantai apa asil silatu rantai fi famihi ing dalem cangkeme ahlina utawa tiyang kafir. Wa takhruju lan metu apa silsilah rantai min duburihi saking dubure ahlina utawa kafir. Dikane malaikat Jibril, malaikat Zabaniyah sing rantai nggawa tali niku. Nalika wonten penduduk neraka niki dirantai. Dirantene mboten kados teng donya. Tapi rantai dilebokno teng cangkem. Terus mate rantai niku medale saking jubur. Mun saya cara kasarane metu saking silite. Terus dilebokno teng cangkem medale teng silite. Rantai malaikat Zabaniyah. Waktu ghalu lan den belenggu apa yadahu tangane ahlina al-musqa kakiku ila ulqihi marang gulune ahlina. Terus iki wonten saged dibayangake terus pundi. Terus belenggu tangan kiwa wonten niku kados ditaleni kali gulune. Tangan saged ditaleni. Wadud khalu lan den tetepake apa ya daliyatun tangane ahlina to kafir alyuna ka tenan fi fuadihi ing dalem jantunge ahlina to kafir. Tangan sing tenan dilebokno teng jantung mboten saged dibayangake. Watun za'u lan den jabut apa yatun mimpai katifaihi saking antarane melikat karone ahlina. Terus tangane sing tenan iku ditanen mlebu dene jantung. Terus teng melikat sing niku pundhake. Wa tusyaddu lan den tareni apa ya bisalasi kelawan pira-pira rantai. Wa yuqranu lan den gandeng sapa kullu adamin saben-saben menungso utawa bangsa Adam. Bangsa Adam bisa masuk menungso. Ma'a syaitanin ing dalem sertane syaitan fi silsilatin ing dalem rantai. Dikane malaikat Jibril bakal niku ditaleni menungso keturunannya Kanjeng Nabi wa Adam menungso. Gampangane iki sing terus musuhe Gusti Allah. Adam wong kafir gampangane ngoten. Niku bakal ditanani kali setan. Kali setan. Gampangane nalika teng donya senengane balane setan, ya dibuat kali setan. Terus setan anjene sambut dinas bakale mlebu neraka bakale luru gandengan. Gandengane menungso sing katut dados musuh Gusti Allah. Fi silsilate ing dalem rantai, terus sak rantai ku menungso kali setan. Wa yasadu lan den seret sapa ahliman to kafir. Ala wajhi ing atase raine kafir. Diseret raine. Wa tadribu lan mukul hu ing ahlina to kafir sapa al malaikatu malaikat bimaqami kelawan pira-pira godhong min hadidin kang tetep saking besi. Terus diseret aja diseret digebuki kali malaikat saking godhong gandeng sing teko besi. Ulama aratu semangsane ngarepake sapa ahlina to kafir kufar ayah rujuk yen to metu sapa ahlina minha saking neraka min ghammin krana
susah. Itu mau kata bariake sapa ahlinya fiha indah terus digopoki dilebetake teng neraka nalika ajeng medal terus saking parase teng neraka penduduk neraka niku kepengin metu iku saking susah mboten diseret dibalik terus jerone terus keterangan ikan sama lewat 70 tahun waktu dilebetaken dincang dugine 70 tahun saking jerone terus menungso saking kelarane penduduk neraka itu kepengin metu susah niku nah mboten diseret menahan diseret terus keterangan ikan sama lewat mboten konangan niku wonten bolongan-bolongan teng neraka bolongan dan malah dikinten saged cekelan teng bolongan malah isine ulo ora jeneng saterusé Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu a'lam mungkin mawon kula saya saestu dibabar keselamatan pada dunia selamat dan akhirat juara dan akhirat mudah dan dunia dan akhirat sangat turun kepada Rasulullah amin Allahumma amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal 'afiyata daimatan fid dini wad dunya wal akhirah wal fawza bil jannah wal najata minan nar Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna minal rasyidin Allahumma qina adzabaka yawma tab'atsu ibadak Allahumma rzuqna jannatan bi ghairi hisab Allahumma inna na'udzubika minasyakki wasyirki was-siqaq wan nifaq wa su'il akhlaq wa su'il manzur wal manqalab fil mali wal ahli wal walad Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma inna na'udzubika min fitnatil qabri wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat Rabbi qinna bima razaqtana wa barik lana fi ma a'taytana wa akhlif alaina kulla ghaibatin lana minka min khair Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa rizqan wasi'an wa qulban khashi'an wa lisanan dhakiran wa halalan thayyiban wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan inda al-maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut wal afwa inda al-hisab wal fawza bil jannah wal najata minan nar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar rabbi zidna ilman nafi'an wa alhaqna bis salihin Allahumma inna nas'aluka an tarfa'a dhikrana wa tad'a wizrana wa tusliha amrana wa tutahhira qalbana wa tunawwir lana qabrana wa taghfir lana dhanbana wa sadaqatan jannatuna wal jannah Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la hajatan illa qadaytaha wa yassartaha fayassir umurana ya Allah washrah sudurana wa nawwir qulubana wa khtim bis salihati a'malana Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin asrarul fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta